Nyalon. Jadi kowe pengen nyalon. Jur kowe omong aku. Ben aku sebagai agamawan gerakke umatku ndukung kowe ngono. Kowe ngerti ora kok ngono kuwi? Aku iki romo, ora oleh berpolitik praktis ngono kuwi ora oleh. Jur kowe moro ning aku pamit arep nyalon kuwi jur kowe arep ngenehi aku duit. Mangsane aku iki sotok sogok, ngono. Yo nek kowe menang. Nek kowe kalah, apa ya aku ora diunek-unekke wong sak jagat. Diunek-unekke iki ora penak. Kowe lagi nyalon aku ndukung ngono wae. Umate wis terpecah kok. Engko ana sing ora gelem mlebu nang gereja nek sing mimpin misa aku. Pikir. Dipikir tenanan. Agamawan iki ora berpolitik praktis. Kuandhani. Maksud kula nyalon iku kula badhe pamit teng salon napa. Wah, wow. lole. Tuas muni.